Panuwun, matur kuing panuwun. Inggih menika wonten pamundutan langgam gubuk asmara digarap tayub. Ngono. Coba menika sing nembang Mbak Utari, sing beksa Mbak Hani, Mbak Mutiara, Mbak Inar, Mbak Niken. Enggak. Langgam gubuk asmara. Monggo. Sing paksa maju. Ditayuke ya.
nggih Pak Slamet Karangmaca wis kecer-kecer. Yo mlayu wae. Aja meneh kok Pak Slamet aku iya kok. Wayang. Coba sak terusin, Nduk. Ya. Mboten katempen pangabekti kula mugi kunjuk pateng rawuhipun ya menika Pak Soimin Brewok. Uga anakku Marjuki saking Sempu Kecamatan Ngebel Ponorogo uga rawuh nenggane kawit sore. Matur nuwun tiga idaya pangaribawa. Wah, kabeh dioleske wah. Jan malih kaya sarwa kenceng ya. Ugi matur nuwun rawuhipun Pak Slamet saking Karangmojo, Mbak Senen ugi saking Desa Sedarat mriki ugi rawuh. Bayang sak rombongan Kang Jenikun sak rombongan wah jan kok komplit pokoke ya. Matur buing panuwun. Ugi saking para dulur lanang kula saking Tanjurjo, Mas Mariadi, Mas RT, Pak Erik, ugi sak rombongan sedaya. Matur panuwun rawuhipun dipun sekecaken sedayanipun. Bayam. Pak Putus inggih rawuh, matur nuwun. Waduh, komplit wae ganteng-ganteng do rawuh kabeh. Ya. Ugi Pak Dasuki ugi rawuh. Iya, iya. Suwe rajamu ya. Matur nuwun rawuhipun. Duh apa? Langsung iki awake dhewe nganti mlaku ndang kalau kengrat. Ya. Wis pokoke pelawak iki perbawane jan pokoke. Kondian menditi pokoke iki. Multi talenta tenan apa-apa bisa ya. Pokoke ngenditi nek ora iki ora ya. Sapa? Mas Gareng. Monggo dipun tancake. Walang kekek.